iki dusun jenenge Ploso, nek sing Lungguh jenenge Kloso. Nek jajare Kloso ana watu kepruke ndasmu. Ngono wae nesu, santai rasane nesu. Ora nesu. Iki aku mau wis digawe mumet karo Tatin, saiki kowe medun malah sirahku saya cekot-cekot. Ya salah sindan kok ngene diopeni, dindan cerdas-cerdas ya kaya ngene iki. Seneng kok aku ngopeni kowe. Ya kodho nek iki kowe iki wong pamomong, aku fakir miskin. Dadi ya kudu diopeni. Ora apa-apa tak openi no. Tak openi sak modarmu. Kok dek modar-modarke. Emangnya tua sapa? Tua kowe ya modarku sikin no. Ya ora iso. Apa demet tuwa ki modar sik? Ora mungkin. Kabeh ki ana ngastane Gusti. Sing jeneng Kambil kae tuwa tetep gemandul akeh. Ning bluluk cilik tiba akeh. Oh iso ya, Pak? Iso. Oh, berarti aku ya iso sikian limeti. Iso kok. Ya engko tak takon sikik lah, Pak. Tak takon ku sapa sing sikian ya, Pak? Mbok menawa tak telepon. Wis ora ngrembug kaya ngono malah. Rapere. Medeg-degi ya. Ya.